pertanyaan saking Mas Wisnu, teknik perlengkapan. Perkapalan. Wah, kowe iki siji bodek loro ora iso maca. Isin aku. Apa sih? Oh iya. Apa sih? Atos. Nek kowe ali saki atos. Lek ngunekke ning ngarepmu lho. Kowe iki siji bodek. Ya isin iki. Tenan ra, bener ra, coba. Iya, apa diwaca saja. Di Mas Wisnu teknik perkapalan tahun 99. Nyuwun tembang. Lewong napa gembira loka Mbak Tatin plus Mas Solikin. Kirim salam kagem alumni teknik perkapalan ITS, khususnya unit kegiatan mahasiswa Karawitan, menawi taksih enten. Menawi taksih enten berarti ya diragukan iki. Ya lan ngaturaken Dirgahayu ITS Kaping 59. Sifat sifat iki apa ya? Mbah, aku ya ora reti sifat. Apa? Sifat hidup. Sifat hidup ITS. ITS siapa? Ayo, ayo ITS siapa? ITS apa? Ngerti kok. Masa dikandani lho. Coba nek pancen. Is this tut? Apa sa? Sa? Wis budek celat. Budek celat terus moco sih. Institut. Nah, institut. Institut. Ayo, iki bejo. Dek min demben kae tau muni. Apa kuwi artine? Institut ngono. Institut? Heeh. Ambene sak ono ki lho, aku sak ngono-ngono padha dalange ya sok arep dadi aku melu-melu e. Institut nopo? Teknologi? Haha. 10 November. 10 November nganggo P. November. Nah, iya. Orang nganggo V soalnya ejaan KBBI. Oh iya, November. November. Rajong kuwi tok tak oman ejaan KBBI. Jenengan ngerti po? KBBI yo ngerti. Apa? Apa? Apa KBBI? Muncal-muncalan iki. Sesama goblok gak wis. Sesama goblok cengelmu. Kita itu sama. Aku gelut neng kene. Lho ora, aku SMA kok. Aku tak akoni nek lulusan SMA. Nek kowe apa? Wis sarjana lho. Iya. Wis sarjana seni. Lebih di atas saya lho. Lho kan tidak menjamin untuk kepintaran. Kowe wis nulis lho. Aja nganu kowe aja selak. Kowe wis nulis skripsi berarti kudune ngerti KBBI. Ora e. Lah, skripsimu tuku. Ora lho, wis. Men, aku men goblok wae apa. Dikandani. Iki gemes iki. Adine gemes. Aku kan terkenal goblok ora apa-apa goblok, budek apa meneh. Bodek, tak iso maca. Celat. Celat. Ora deng. Sing penting cantik dan menggemaskan. Saking sobat ngebiar Taiwan nyuwun tembang rengu Mbak Ika. Ya wah. Werna-werna ya makna iki nek semene iki arep rampung ya apa? Ya mungko didum karo goro-goro. Den Yanto bersama Ika Ragil Ikatan Anak Rantau Gulung Kidul nyuwun lagu Sesideman Mbak Ika. Sesideman Mbak Ika. Ya, alon-alon mak. Ya iki iso maca layange setengah jam dhewe. Nyuwun lagu lali janjine kalian Jineman Kandek saking kula Adi mahasiswa ITS matur suwun. Mugi-mugi ITS tansah manggih rahayu matur suwun. Sugeng dalu kula Bagong saking Semampir nyuwun gending setya tuhu matur sembah nuwun. Kula nyuwun fragmen ketoprak mendut Wiraguna Mbak Tatin kalian Mas Keswan. Wah, Keswan yo jenenge tekan kene. Heri Manyar Surabaya minta bawa situasi Tersetyo Tuhu. Oh ya. Sinden Mbak Ayu Purwalestari matur suwun. Heeh. Ki alon-alon ya dibuka mboko siji mak ya. Ki Jineman Ular Kambang oleh Mbak Elisa Orkaro Salaso. Salam budaya supaya modar ya. Ular Kambang jigo ora. Ya mbok ya. Heeh. Terus wis rampung. Ya diaturake mboko siji. Ya. Sopo dhisik mak? Iki no, anu anakku wedok sing cilik meniki. Lintang Kairo. Mbak Lintang Kairo, ya. Pendak-pendak awak dhewe sowan ning Jawa Timur, Mbak. Ibuke iki mesti ngebel, bapake mesti ngebel, ya. Mangke Mbak Lintang Kairo tumut. Monggo. Aku nek karo cah semene iki ajar nginden seneng. Ya. Nggih, sugeng dalu, Bapak. Sugeng dalu. Pas imut banget. Pinter bocah pisan, ya. Nggih, sopan. Mbak.
Mbak Lintang Kairo. Kelas berapa Mbak Lintang Kairo? Kelas 5 SD kak. Kelas 5 SD, oh iya kok udah sanggulan itu disanggulin siapa? Disanggulin mama. Oh disanggulin mama, biasanya yeah. Pakai batik sekarang sanggulan ya keren loh. Iki penerus-penerusmu yeah. Iki kok isi tunai sudah tuwek-tuwek. Wes keriput-keriput ya. Yo Mbak Lintang Kairo mau ajeng nembang nopo. Nyekar nopo. Niki Kutut Manggung nggih. Hah? Kutut Manggung. Kutut Manggung. Nggih. Waduh, Kutut Manggung semono ki rung metu wulune nak. Yo ora apa-apa. Ora metu wulune ning sing penting nganggunge apik. Ya. Kaya ngapa ora apa-apa, Mbak. Yo tak nehi wektu pokoke kanggo sampean. Yo. Dibawani mboten? Nggih. Ya, coba. Hebat banget suaranya bagus. Sinden kowe wis KO kabeh. Utut semene kok suarane apik ya. Terus panjang. Keren. Ya. Aku ora iso mikir nek casmene iki malah nembang Kutut Manggung iki atiku keloro-loro. Kok keloro-loro dos pundi? Anakku telu wis ora ono sing nembang blas. Sing barep wis neng nggon musik, sing lanang nomor loro tak tukoki wayang malah mancing. Mancing. Sing nomor 3? Sing nomor 3 gaweane karo sing ngene. Apa kae? Oh iya, anta. Wis anggere. TikTok TikTok. Bapakne teko wis entah. Rasane kaya kepengin di anak meneh. Ya meneh kok meneh. Terus parku kadang kalau sing gerang-gerang sing wis tua-tua iki nek kon nembang Kutut Manggung wah kuno blak apa jenenge medok blagu iya iki bocah semene kok wah marai keloro-loro atine ya nak iya aku nek weruh cah semene iki pengen brebes milih nek weruh cah semene nembang iya aku nek weruh cah semene nembang ya kepengen milih brebes milih
bahasa sok aneh-aneh. Gayane kaya arep ngajari ning blokon. Nyapa? Oh gayamu ning Surabaya delo kok. Aku anggere weru sing do. Ama ana sing le tuku iki nanti ning Embong. Lho, batinku tuku kok ning Ngembong iki apa nek cara ngene dhewe iki? Embong napa nggih? Embong iki dalan nek ning Embong dalan. Heeh. Ning Embong. Terus, Mbak. Monggo. Monggo. Mangga, mangga. Ya. Ya, buat sangu sekolah. Oke, to sing tersentuh hatinya. Kok kula boten nggih? Waduh. Kuwi lagi di sekolah lho, Pak. Sah, lagi dicukuke nang ngisor aja kuwatir. Serandal. Mangga, mangga. Mangga, mangga. Wis meneng. Kang asa. Upama kutut kowe nek dijejerke karo Mbak Lintang iki kalah jor. Kalah ya. Oh, ulumu tok sing jerawit-jerawit. Kon manggung ming. Ramuni-muni. Iya, terus ya Mbak. Sugeng rawuhipun para tamu. Ya. Coba mlebune nganggo iringan kok. Ya. Alon-alon, ya. Wangi, wangi, ya layang mas kutut manggung balas hati. Keo, kea, keo. Ya ramah, piyai sepuh to suarane. Iya. Omben. Ya, enggak salah meneh. Ora. Omben. No. Oh.
dongokno. Wes luar biasa suarane. Iya. Ngerti aku mau ora nggawa sinden. Wis ngejak Mbak Lintang iki ya wis malah wis awake cilik ora ngenteni-enteni pangan. Sinden kuwi wong buah-buahan nggo Pak Dalang ya wis saut. Mengkari gedang si jiwe melenyak itu. Yo. Pakan no no ada ngerungoknya, suara ini apa lho malah ada yang raini dikuas bareng ada yang piyai ibu cincah silek nembang apa kok malah raini dikuas ya terus suwun Bapak. Iki ya pinter iki ra diteruske bareng perlu duit. Wis nek wis manuke kutut duite mengko. Ha kok matur suwun nggih Pak. Lah apa nak ya? Nggih. Manuke kutut dua. Cak isuk umur 80 dadi sinden terkenal no. Awak dhewe mbo isih mbo ora. Iya. Upama isih ya pare pingare ndelok radio ngrungokke radio karo ngerti pem anu apa jare sing nyiarke muni. Ini Ibu Lintang Kairo ah. Terus angen-angen awake dhewe alah biyen tau melu awake dhewe dik jaman cilik. Iya ya, Mak. Dan nyenengke pokoke budaya iki nyenengke ya. No. Iya. Monggo. Terus, Mbak. Neno neno Dewa Tirta ayo le nyolah swara isih Dewa iya nganggo jenggit Dewa ndang ya kurang ajar. Iya. Iki deg-degan ini terus engko ngene Mbak. Iki rak modele bunyahne dindeke ngene iki. Duh, aduh, lae wong bagus. Hop. Yen tanpa ros setina kaya setahun rampung.
terus bayaran. Aduh, nah, rasa wedi. Aduh, wis nyak mang niroke kula. Aduh, alai wong bagus. Cerdas lho iki langsung iso lho. Nah, iki terus ending. Neno neno, mangga. Ora, wis saiki ora usah komentar werna-werna. Kowe nyawer ora? Aku nyawer, wah. Oh, cak tipis yo nyawer aku. Yo, aku nek iki nek saka Pak Sinono, yo tambani. Wis, ilang-ilang sik. Ayo sik opo? Sik duduk sithik. Yo, sawerno. Yo, cak tipis. Semangat yo, kudu sinau terus. Besok kalau kamu udah besar ya, yeah. Ini besok lihat 100 tahun Indonesia merdeka, yeah. Ya. Besok di tahun 2045 Dek Lintang Kairo udah jadi pesinden yang Amin. Hebat. Terima ya. Kasih. Harus bisa loh. Yeah. Semangat, jangan kasih kendor. Enggak. Iya, sekolah yo semangat. Sekolah juga yeah. Semangat. Kayak Mbak Elisa kuwi S2 psikologi. Nggih. Ming trimo dadi sinden. Iya. Karena Dek cinta budaya. Iya. Yeah. Jangan diremehkan. Iki sesuk larang bakal sesuk budaya iki sesuk nggih wis sesuk bapak ibu mung kari lungguh nang omah kowe mlebu metu ndek ndek dit pira lintang nggih matur sembah nggih nggih lenggah nyuwun Mbak Lintang ayo nyawer ora sinden-sinden kuwi ha ora do ting pendonong mripate kowe nek weruh cah semene kudu memberi semangat satu-satu ora apa-apa kok mung semangat. Ya wis ora apa-apa. Aja dipaksa ora. Lah wong ki penerus-penerusmu kok ya ora apa-apa ya, Mak. Heeh. Yeah. Iya. Lenggah kono sik, lumayan pendapatan ming sak utut manggunge wah. Lumayan ya iso engko sangu sesasi kuwi. Turah malah ya. Heeh, karo nggo nempur bayar. Ya. Ayo ganti Mbak Ika monggo. Mbak Ika yeah. Swesti kadah pamundutan. Nggih, tak pilihke Mbak Ika. Ya. Yeah. Sing-sing nyekar keparenge Mbak Ika mau. Oh iki Mbak Ayu. Iya. Oh rengu tembang anu langgam rengu. Heeh, Mbak Ika. Ki kadung tresno iki Mbak Tatin. Oh iya. Werna-werna iki nok. Iya, Setya Tuhu, Mbak Ayu Purwalestari. Iya. Sesideman Mbak Ika. Iya. Nggih. Kula sik napa, Pak? Sak karemu. Ya ngaturke rengu ya kena sesideman ya kena ya sesideman nggih heeh nggih kancani ya sa nggih wah siap isine bar dik lintang ya pas suarane apik banget ya apik banget awak dhewe ra sepirone aku ora iso ora apa-apa orang lek dadi sinden ya wis ketuan ayo iya ya Pak mikir ya lek latihan wis ketuan ya. Ya ketuan awake dhewe. Ya nek bocah iki anggere wiwit semene wis dididik sesuk gedene luar biasa. Okay. Ya medeni kok. Tenang. Malah ora ana wong nanggap. Ayo. Ora ana medeni. Ayo. Yo, monggo. Nggih, sesi deman nggih, Pak. Ya. Ya. Wiwitane saking Gunung Kidul ya Mbak Ika saka Gunung Kidul ndere sang beki eno priyo bagus kang olah budaya
kidul iki nek cara nek ning yojo sumber-sumber sinden suarane apik-apik. Ha kono pakanane walang. Ayo. Ngaruh ya walang karo swara. Lho pengaruh kuwi pengaruh ngersi tenggorokan, waton sutange ora dilangi. Oh, tadi sasikile. Sasikile tadi. Ngawur. Pasenan blusuk. Ayo percaya aku, ayo pengen suarane apik. Iya iso mangan walang. Sasutange ya. Sasutange. Dijamin. Isih urip apa ora? Urip apa mati? Digoreng apa dimasak? Iya, dimasak. Wis anggere sinden loro omongan iki kaya wong dasawisma. Iya. Ya wis meneng wae sa. Kabeh muni. Tetes. Kabeh iki kalih ngalih ngendi sing muni? Ya lambene wong loro iki muni kabeh. Ya. Sowan menyang kutha gedhe. Bendara terus kayung yon. Saking wuke suara kurang permono ning wasis pijer ngincangake alis terus tresno sesi demam.
aku oke, monggo Mbak Ika karo Mbak Elisa. Yo. Karo Mbak Lisa. Yo. Assalamualaikum Bu Cange kagem Kisin Anugroho enten salam saking SMKN 12 SMKI jurusan pedalangan. Bu yo. Nyuwun lagu Podang Kuning. Wah telat iki teko Mas-mas iki. Sampun mau. Wis ngarep mau ya, wah iki anak-anak pedalangan SMKI Surabaya. Yo. Matur sembah nuwun. Heeh. Karo iki nek ora kleru capet-capet gandeng wis nuwun sewu saya sepuh apa ya bener apa ya luput pepundenku pepunden dalang ya Mas Bin Liyong sing kepareng rawuh ya iki lenggah neng ku pinggir kono yeah. Matur sembah nuwun ya kepareng rawuh wis pokoke nggus rawung wae nok ya pancen bener ayo Tin gentenan Tin ya ya oh, dadi bang kemar
kota nih gitu nih. Aja aja minder, dadi lemu budeg wis tekan Surabaya. Aja. Nggih, matur nuwun nggih, Pak nggih. Dadi kula terkenale budeg mergo jenengan to. Ya ya ora wong ya nyatane tenan kok. Tenan kok. Gue nanti lapar ya apaan sih? Kayak mesti penggemar YouTube nganti ngerti kata-katamu. Apaan sih? Iya, cah kok kemayu nih. Nah, iya, nek wong wedok ya kemayu. Nah iya, ning ra ya ora kebangetan nganti kok sing do gemes lho. Gemes. Napa nggih? Ah ono sing ketemu karo aku penggemar iki, Pak. Tapi pun teko dereng. Mumpun teng transit ta ngono. Ajeng napa? Ajeng ngamplengi. Saking gemes iki iso uga ngantem ngampleng iki saking gemes iki jiwet nyetrot. Nyetrot. Wis saking gemes e. Ya, iki ana sing nyuwun kadung tresna. Nek liyane do tak bukai, nek nggon amur ra tak buka nyo, soalnya kowe sinden terkenal cerewet. Iya. Bahaya aku nanti didongake sing aneh-aneh. Amplop tak buka kok mesti rame nyo kek kisah. Ya, Mbak, kira ra dicowo aku reti mau jerone padha. Wes, yakin mangewonan bareng iki, Pak. Oh, dijeli mangewonan ya. Lah tenan ora, salah meneh ta pisan. Lah iki lho mangewonan lho. Sing jeneng nek ning jero amplop iki diparingi sawer iki sak. Bebas. Iya, tapi ini amplopnya kok enggak dilem ya? Apane? Amplope. Kuwi dikletek lim-liman desit banget kowe. Lah, berarti mau iso dijukuk. Kuwi amplop iki saiki modele kletekan srit ngono terus di template. Lah nggih berarti mau jenengan njupuk ya. Nek kowe ora dikletek berarti ora lim-liman kok. Nggonamu dodol amplop lim-liman po. Enggak gak didilak ngene iki ya. Lawasan ya amplop. Maksudnya niki kok ora dilem ket mau ngono lho kan iso dijukuk ngono ro dalange. Lah tak kono sing ngirim kok takon aku. Sekedap kula nggih oleh apa iki jenenge? Apa? Request. Pamundutan. Pamundutan saking Mas Wisnu, teknik perlengkapan. Perkapalan. Wah, kowe iki siji bodhek loro ra iso maca, isin aku. Apa sih? Oh iya. Apa sih? Ya atos. Nek kowe ali saki atos. Lah ngunekke ning ngarepmu lho. Kowe siji bodhek. Ya isin iki. Senen ra, bener ra, coba. Iya, apa diwaca saja. Di Mas Wisnu teknik perkapalan tahun 99. Nyuwun tembang. Lewung napa gembira loka Mbak Tatin plus Mas Solikin. Kirim mas. Salam kagem alumni teknik perkapalan ITS, khususnya unit kegiatan mahasiswa Karawitan menawi taksih enten. Menawi taksih enten berarti ya diragukan iki. Ya lan ngaturaken dirgahayu ITS Kapting Seket Songo. Ya. Sifat iki apa ya? Mbah, aku ora reti sifat. Apa? Sifat hidup. Sifat hidup ITS. ITS iki apa? Ayo. Ayo ITS iki apa? ITS apa? Ngerti kok. Coba nek pancen. Is this tut? Apa sa? Wis budek celat. Budek celat, rek semoco sih. Ins. Institut. Nah, institut. Institut. Ayo. Kuwi bejo. Dek dek ben kae tau muni. Apa kuwi artine? Institut ngono. Institut? Lambene sak ono ki lho, aku sak ngono-ngono padha dalange ya sak karo dadi aku melu-melu e. Institut apa? Teknologi. Haha. 10 November. 10 November nganggo P. November. Nah, iya. Orang anggo V soalnya ejaan KBBI. Oh iya. Yo. November. November. Rajong kuwi tok tak omongan ejaan KBBI. Jenengan ngerti po? KBBI yo ngerti. Apa? Apa? Apa KBBI? Uncal-uncalan iki. Sesama goblok gak wis. Sesama goblok cengelmu. Kita itu sama. Kok gelut neng kene. Lho ya ora, aku SMA kok. Aku tak akoni nek lulusan SMA. Nek kowe apa? Wis sarjana lho. Iya. Wis sarjana seni. Lebih di atas saya lho. Lho kan tidak menjamin untuk kepintaran. Kowe wis nulis lho. Aja nganu kowe aja selak. Kowe wis nulis skripsi berarti kudune ngerti KBBI. Ora e. Lah, skripsimu tuku. Ora lho, wis. Men, aku men goblok wae ra.
dikandani. Iki gemes iki. Adine gemes. Aku kan terkenal goblok ora apa-apa goblok budek apa meneh. Bodek, tak iso maca. Celat. Celat. Ora deng. Sing penting cantik dan menggemaskan. Iya toh. Ning japrut gaweane japrut. Aku kan senyum. Kowe mbok jajal senyum. Nek foto ki ra iso senyum lho, Pak, nek selfie. Selfie ki sepaneng. Takon senyum, roto senyum kata untune Siti. Raiso tetep aku jajal kon. Cepet jajal kowe guyu, Mbak, guyu. Pane pira bayar aku iki? Pak Ani. Ana aku mbok rasudi. Lah apa? Ameng kon guyu kok wani pira? Lah ya aku kan jare. Ambek medhep wong edan kan cekakan rambayan. Ora malah bahagia yo. Jare terkenal judes yo biarkan saya enggak usah senyum. Ya, ya wis ku ciri khase dhewe. Ciri khas yo. Yo. Diaturke kadung tresna engko mbira lukane gara-gara. Oh nggih. Liwunge engko bareng-bareng. Nah. Oh nggih. Lah masalah kan enggak ada kan. Engkon iki dikon iki. Eh? Wah. Nah. Napa, Pak? Kadung tresnane gak diwiwiti. Oh nggih. Wong aku ki omongke cetha kok ae-ae ora. Ono nek dunake budhe kok ora gelem. Lah ya ora jelas lamong kok. Ya jelas kok ya. Moni piye mau? Kadung tresnane gak diwiwiti aku iki krungu lho. Hmm. Ya. Lah ora mulang. Hah? Kowe ra gelem ngrungokke. Kowe ngerti kok. Iki yo ngawur le ngarte. Kalian sekongkol ya, kalian ya. Oke, gak apa-apa. Ayo. Sekongkol, sekongkol. Sekongkol. Rina wangi apa sah aku dikeplak isa? Ya senang bingungan ini mas bodek bingungan ngeplak ini duduk kue doro duduk ini seneng memberikan apresiasi terhadapmu ngono lho apalah artinya? Tepukan tanpa saweran. Iya. Halo, udah kayak duit wae malangane yo. Bodek. Nek ora butuh duit kowe butuh ora duit? Ya butuh ning rasane ngetok-ngetoki. Ya ora apa-apa, nek ora ngeki ya banget tenan kok. Tanpa sing Riko Westin. Napa, Pak? Kingko kowe dijak fragmen ketoprak loro mendut karo Wiraguna. Oh, sing dadi Wiraguna Pak Kunto Alsit. Pak Kunto Alsit? Heeh. Terus bare niku. Oh, kisuwanmu mboten sios. Ha iki apa lumantar WA iki apa sing diaturke? Terus enten kata-katane mulih mboten? Ora ono. Ora ono. Berarti blok kuwi blok. Oh iya. Tansahku mawangi netra ning yo nek memungkinkan wektune nek ra mungkin diaturke goro-goro ra masalah. Kula manut mawon, Pak. Ana jero. Arep mlisukke yo. Seneng nek aku kleru. Seneng, soalnya sing kleru aku terus. Sekali-kali kowe sing kleru. Mau wis sih, institut mana nih. Jero ati kadung tresno tan liyo among sliramu satemah lara
Lamat wos. Monggo. Lamat wos katong pejane yen Yeah.
Ngono. Bali nggone. Ya niki kula tenanan olahraga niki. Tak sawersa. Ngono kuwi lho dadi bos iki panutan ya kudu ngono. Apa siji? Sesuk-sesuk bali 150. Ya tompok berarti nih aku nih. Ya wis. Ya matur sing panuwun, Pak. Ampun iki. Wis. Nggih kula ngaturaken riyen iki tas enten Pak Bambang lho, Pak. Pak Bambang. Oh, yang wakil rektor 4. Wakil. Iya, wakil ya, rektor 4 ya. Dari jauh-jauh dari Amerika lho. Amerika mendarat demi nonton Pak Seno. Nggih, matur ya, sembah. Terima kasih masih menunggu limbuannya sampai selesai, Pak. Iya, doanya untuk ITS semoga dapat menjadi universitas yang apa? Penelitian dan inovasi kelas internasional. Semoga bisa jadi demikian ya. Ya, matur sembah nuwun. Ya. Slendro. Matur sembah nuwun. Ya. Apa sah? Iya. Iya. Iya diteruske dhisik critane. Heeh, kok ndak kabes turun kok. Ya kokian leguyu ndak malah ora prayoga. Ya. Tan samar pamoring sukma. Sinukmaya winaya ing asepi. Sumimpen dalang ing kalbu pambukan ing warana tarlen tarlen saking liyep layap ing aluyo bindo pesating sumbena oh